Sani Ketopratri Manggala Budaya pimpinan Bapak Sukono mijil saking Jepang Blora. Ketopratri Manggala Budaya pimpinan Bapak Sukono mijil saking Jepang Blora. Sani Ketopratri Manggala Budaya pimpinan Bapak Sukono mijil saking Jepang Blora. Atur pambagio wilujeng Blora Mustika Blora Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi Nuwun sutresna budaya Jawi ingkang satudhat kinurmatan sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian sanggar seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya ingkang midalem wonten ing Dusun Turirejo saking Kecamatan Jepon Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sukono Ciplis. Nuwun palenggah kagum sumawon ingkang satudhat kinurmatan. Mekaten kala wau panjenengan mirengaken uyon-uyon sawetawis kalajengaken tari gambyong parianom ingkang dipun tindakaken widodari saking kayangan paguyuban Ketoprak Tri Manggala Budaya. Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya dipun iringi pengrawit Manggala Laras ingkang dipun pimpin Kiraka Bagus Wawandana. Panglipun Swarawati dipun asta Niken Ayu Mariatun. Wiraswara dipun asta panjenenganipun Bapak Surati. Pangabrak dipun asta Kiraka Bagus Hartanto. Penata panggung lampu dekor lampu lighting pun paragani Kiraka Bagus Arif Widodo CS Kabiyantu Sarkali Prabowo. Ugi kerjasama sound sistem PJ ugi kerjasama video syuting Karisma Production Multimedia.
Sutradara dipun asta Kiraka Bagus Tejo Kuswanto, asisten sutradara dipun asta Kiraka Bagus Jeki Simak. Saking pangriptanipun Ki Sutradara ing dalu menika badhe minangkani pamundutanipun Bapak Panitia seprangkatipun ing dalu menika ngesaken lampahan Banjaran Sriwuning Rangga Lawe gugur. Minangkani pamundutanipun Bapak Panitia seprangkatipun ing dalu menika ngesaken lampahan Banjaran Sriwuning Mustika Tuban Rangga Lawe gugur. Keparawing dalu menika badhe ngaturaken pendhapuk utawi paraga hatikan ongkos pisan gambaraken wonten ing Kabupaten Tuban. Pangeran Wiratmaya ing dalu menika pun paragani Kiraka Bagus Puja Asmara. Sriwuning pinangka telingipun cariyos ing dalu menika dipun paraganikan Ayu Ani Wulandari. Pangeran Sadara dipun paragani Kiraka Bagus Antok Wibisana. Bupati Rangga Lawe pun paragani Kiraka Bagus Tejo Kuswanto. Garwa Mertaraga pun paragani niken Ayu Herlina Wijayanti. Demang Wongsopati pun paragani panjenenganipun Bapa Sukono pinangka pimpinan Toprak Trimanggala Budaya. Hatikan sak candhaipun gambaraken wonten Kabupaten Blambangan. Sang Prabu Minak Jingga Wuru Bisma ing dalu menika kapitadosaken Kiraka Bagus Jeki Simak. Dayun Pak Nitul Kiem ing dalu menika dipun paragani Kiraka Bagus Suwarna. Suro Lawe dipun paragani panjenenganipun Bapak Didik Setiawan. Adegan sak candhaipun gambaraken wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Pati Purbanegara dipun paragani panjenenganipun Bapak Luluh Setyawaji. Kumala Rekna pun paragani niken Ayu Suprihatin. Wonten ing Kabupaten Lamongan Bupati Indra Katong pun paragani panjenenganipun Bapak Harno. Goncang pun paragani Kiraka Bagus Sudarmana. Ewondene Wijang pun paragani Kiraka Bagus Togok Widyakmoko. Ewondene wonten sak tengah-tengah cariyos ing dalu menika panjenenganipun pelawak utawi dagelan Cak Penceng, Cak Kemet, Cak Sodit dipun ramekaken ban kita Pipit Sajaya. Ugi dipun ramekaken kreasi-kreasi saking Trimanggala Budaya macan, ula, irik, wedhus, pocokan, harimau besar dipun paragani purnanipun pagelaran. Mbok premangkinipun wonten tumbang soso tandang tanduk tata wicara. Boten rani penggalih panjenengan sami. Kula minangka wakilipun rombongan Toprak Trimanggala Budaya Manungsa Praboten Wala Sekal Patan. Nyuwun pamedhing samudra bangsa bisa kathah ribu. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali bangun tetap bangun. Sura Sudira Jaya neng rat lebur dening pasuti. Cahyaning Toprak Trimanggala Budaya. Trimanggala Budaya Hanjayeng Sawono.
kakang kondo sing kaya bakal kelakon sliramu gauk lawanipun kakang jalaran sak tenaning sliramu kuwi dudu kadang tunggal welat ora ya kok panjenengan kok saged nyetrika kados ngaten kakang ya istrine dawuh kula nek pancen kowe kepen ngerti dongenge kaya ngene
Nyajeng Mertaraka Sama Satipati Ronggolawi Kang Mas. kowe munggah ana ing sanggar palanggatan. Monggo wayah dudu wayah. Pun Kakang wis tau mitunggas pameling. Lamun toh pun Kakang munggah ana ing sanggar palanggatan, aja pisan-pisan Nyajeng Mertaka nyantulani lan ganggu gawe. Ning yo kene Nyajeng Mertaka wis wani jukalake pun Kakang gone smeti. Kepareng matur menawi pun pangapunten dumateng panjenengan. Ya, Jalaran kula sampun wonten cumantokon juga lagi dhateng panjenengan. Ingkang kateng ben kemanten teki wonten sanggar pamughan. bener. Kang Mas Adipati Ronggolawi Kang Mas. Estunipun kula badhe sastu kabaran dumateng panjenengan Kang Mas. Tuban ana kabar apa? Sasampunipun panjenengan teteki wonten ing sanggar pamughan. Kadipaten Tuban kelawan tamu saking Praja Majapahit Kang Mas. Tuban ana tamu saka Majapahit. Inggih. Wigatosipun badhe ngaturaken awula wujud dhateng panjenengan Kang Mas Ronggolawi. Ngaturi nawala. Inggih leres. Nyajeng Mertaraka weruh isi nawala. Babar pisan kula boten mangertosi menapa ingkang dados surasanipun nawala Kang Mas Ronggolawi. Ngendi? Inggih menika nawalanipun. Iki abot. Wiyo sepo nang wilopo katur marang Yai Ronggo Lawi. Ronggo Lawe wong kang luhur welas saking lembono sinuyudan ring prakaula nipun an bagus taruna welas asih mringse sami isih ana teruse diajeng. Inggih Kang Mas. Mung setitik cacatira Ronggo Lawe mung sawiji. Ayo mewah mami iki lho minah jinggo maju mewah mesti mati. Nyoto sira wong sayekti ora sira mesti
Urubisma gawe rame ing Majapahit. Dina iki pun Kakang kaangkat Senopati Agung ing Majapahit. Senopati wonten Majapahit. Diajeng Mertaraga napa kowe sampeyan kowe nangis ana pengarapan kowe? Ana sambung rakete apa? Kon ku ngajak Senopati ngadepi Minahjingga diajeng. Amargi kula kewutan anggen kula nyumpetno kan Mas Ronggolambe kan. Kowe kelingan perkara pangiben. Kowe ngipi apa? Salebetipun anggen kula nyumpetno Kang Mas. Kapura wonten ing Kadipaten Tuban Rupa kan Mas. Kapura Tuban goblok. Kapura Tuban ora bakal gogrok diajeng. Wonten ngomongake kapura wonten Tuban ingkang goblok Kang Mas Ronggolambe. Jura apa meneh diajeng? Tuban kados dening wonten banjir bandang ingkang saking sanget. Kathah para kula panjenengan dalem saged dipun slametake nanging Kang Mas Ronggolambe. Panjenengan dalem Kang Mas. Pun Kakang kene. Panjenengan sedong kerep banjir bandang kula wau Kang Mas. Pun Kakang gugur. Diajeng Mertaraga. Kang Mas Ronggolambe kan. Aja mesthake nek pun Kakang gugur. Pati lan uripe menungsa. Menungsa ora bakal weruh. Mung Gusti sing nyipta jagat sing weruh. Nanging angin kula nyumpena kados dening kasunyatan panjenengan situ. Menika nyarengi panjenengan kawisudan dados Senopati wonten Majapahit Kang Mas. Diajeng Mertaraga. Pun Kakang Senopati. Pun Kakang minangka dadi teteking prajurit Majapahit. Nek pun Kakang ora nindakake kewajiban iki, pun Kakang bakal entuk Widaning Ratu Sang Suba Siti Kencana Wungu. Merga kabeh sotre kae umbaran ya Minahjingga. Kula lilakno kuwi ndedonga marang panguwasane Gusti dimen tumindake Urubisma bisa ndak-ndake diajeng. Kados pundi kula saged kanugiyani pilih panjenengan badhe maju perang wonten tengahipun Raragono. Minangka dados Senopati wonten ing Majapahit Kang Mas. Diajeng Kula tresna panjenengan. iya. Pun Kakang weruh tresnamu kepati-pati karo aku. Ning umpama menggone pun Kakang gugur, guguripun Kakang kanggo rabi negara, matine dadi kusumaning bangsa. Wong Sebati! Wong Sebati! Sampun Kang Mas. Ampun panjenengan kasihan Kang Mas. Kowe minggir. Wong Sebati, Tinimbalan kula Kanjeng. kowe ngerti ndak timbali suwe ngajak? Babar pisan dereng priksa menapa ingkang dados kersa panjenengan kersa animbali dumateng ingkang abdi Wongsopati ngadhep ngersa dalu. Wong Sebati, ndadekno kaweruhmu. Dina iki Majapahit geger. Geger Majapahit jalanan saka Minahjingga Urubisma. Lajeng kersa patumpa animbali dumateng ingkang abdi saperlu ngabiyantara sumangga wonten wigatos menapa Kanjeng. Dina iki aku kaangkat minangka dadi Senopati Agung ing Majapahit ngadepi
Jingga Murubesma. Lajeng kersa paduka. Mula minangka pusaka Ronggolawe sungsung payung tunggul naga bedol mangsa Pati Ronggolawe. Wangsawati Menawa panjenengan boten kemutan perkara ujaring Purwinasis. Ampun ngantos Kyai Pasongsong Tunggul Naga wal saking Pati Pusaka bilih Kyai Pasongsong Tunggul Naga wal tuban badhe brubuh tuban brubuh. Wangsawati, Nanging kula nek aku murungake perkara iki, aku bakal entuk pidananing ratu. lajeng kersa paduka kapeksa badhe mbacut lumampah Kanjeng Sunan. Ora kleru. Mula dina iki aku dawuh marang kowe Wangsawati, Nanging enggal-enggal bedhong susung payung tunggul naga. kaelokan sanget Kanjeng. Iki Satenanipun awrat batos kula lumampah tumuju wonten ing Panti Pusaka ambedol dumateng Pasongsong Kyai Tunggul. pindhake. Ndar, Kula turemut Kanjeng Sunan. tindhake. Ampun ngantos pambacotake Kanjeng Sunan. Obat itu balik aku tak kowe. Panjenengan dal nek kula namung sak dipun nyemutaken. Nek ing rumangsane aku buati aku jauh karo kowe tindhake. Kakek, Wangsawati, ana apa? Rumau samad. Babasan kula boten kuwo. Ambedol Kyai Tunggul Naga ingkang sampun mancing wonten ing dalem Pati Pusaka. Kowe ra kuat Pahapunten. ngangkat sungsung payung tunggul naga. Minggir. Kula turemut Kanjeng Sunan. Kula turemut. Ampun pambacotake. Dahar aturipun ingkang garwa. Minggir. Sampun Kanjeng Sunan. Ampun keberananipun kalih Kanjeng Sunan. Kesumaning ayu mangiki. Monggo kesumanipun dari Kanjeng. Ciloko. Ciloko Kanjeng Sunan. Dabari. Kajeng, kowe aja nangis. Sampun Kanjeng Sunan. Aja nganti kenibake lho ning Bantala. Umpama kenibake lho, Kanjeng Sunan. dadi bumi kang sangar. Ewa Kanjeng Sunan.